termasuk engkang mendet dados dosen Pak Dari, dados dosen dateng IAIN bayarannya 300.000 tahun 75-76 kulo engkang dikengen mendet 300.000 Pak Dari namun sanjang ngene iki dhuwit bayaran niku ora ora tak gua apa-apa, kanggo nek ana njaluk-njaluk ngene iku lho. Menawi cerita saking Pak Dari niku kuwateng sangat kula. Kulo mulai MTS kelas 1 sampai kelas 6. MTS 6 tahun. Riyen niku tesih sarungan. Nggih. Klambi niki mboten seragam, kopiahe nggih sembarang, sandalan yo kena, gapyakan nggih kena. Niku jaman riyen. Ya alhamdulillah sampai saat niki ijazah sanawiyah 6 tahun boten kula pendhet ngantos sak iki. Mulane kula boten mantun nyalon napa-napa. Umpama nyalon sing nyoblos namung kula tok bojo kula. Nyoblos bojo kula. Nggih crita niku kuwata sanget menawi kerapiah. Dudu menawa. Termasuk ingkang mendhet dados dosen Pak Dari, dados dosen dateng IAIN. Bayarannya 300.000 tahun 75-76 sekitar niku kolte niku kabib niku brondol enggal niku 1.5 juta kulo yang dikengen mendet 300.000 ngoten niku Pak Dali namung pesen leres nopo terose Adik Rohmat wau bahwa arto menika khusus bayaran dosen 300.000 niku mboten dingge dahar mboten dingge nopo menawi wonten nyuwun sumun sumbangan tiang awam niku kan ngertose gadah pesantren sugih lah nggih to gadah pesantren sugih rumasane untuk bayaran kula niku min terus uga tau njaluk uang gedung ngertose suge, terus Pak Dali tiang awam menikah ngertose bahwa Pak Dali nuku kaya, kaya. Nah, lajeng angger tiang nyuwun Pak Dali ngoten niku, kulo disanjangi Pak Dali, kulo paringke sing 300 sing Pak Dali, ya kulo ngenterak, kulo ngertos kiamba tiang nyuwun nyuwun gitu diparingi arto arto ngapun niku, Pak Dali namung sanjang. Ngene iki dhuwit bayaran niku ora ora tak gua apa-apa, kanggo nek ana njaluk-njaluk ngene iku lho. Ngono, termasuk Ahad Kliwon, Jumat Kliwon. Nah, niku jajan-jajan iki dhuwit niku. Niki Pak Dali ngang sanjang. Kula niku pemaling akrep soalé. Nek mboten mijeti nggih disabet. Kula anggere dipanggil dateng speaker ngoten niku. Niku pun celana minimal rangkep kali terus sarungan soalnya disabet pun kroso bahwa wau buatan serogan ninjing bau dan itu pun langganan gue nopo meleh dipotong rambut pun nek motong gih ngengki nopo niki zaman riyen kan senengnya gondrong saat niki buatan buatan usum gondrong terus riyen niku gih gih mangkel wong riyen dereng sadar. Nggih, dereng sadar. Alhamdulillah sadar sadar kula dateng Lirboyo dateng Ploso. Lah niku teng kerapian niku mboten sadar kula. Ngotes dados keamanan komplek H niku kula nate. Sing tak amano kang sak etagil bareng ngoten niku. Lah lare wedok-wedok do mlebu ka mare komplek H. Jaman riyen lho, juga jaman sak niki mangke jam. Nggih. Tese boten nggih. Risien niku biasa ngoten niku. Komplegan niku khusus mahasiswa, kula niku MTS. Dadi nggih repot kabeh. Terus pengalaman-pengalaman kuwat sangat Gus pokoke pengalaman. Dendo paku nggih nate, dendo sate nate. Napa meleh mau sanjang ngenceng no paku.
nopo dan seterusnya nek bangun tingkat nek komplegan niku kas-kas kompas niku nggih kas-kas niku di wis boten-boten anu menang donga wis pokoke niku ambrol nek cara anu. Nah, manfaate kula niku sakniki kula nek bangun tukang manut kula mulai konstruksi sampai gambar sampai hitungan nopo kemawon niku kula pengalaman kula datang kerapiak pondok baru niku lho ingkang pertama nggih gedung baru terus datang tingkat ingkang kilenipun dalme Pak Deali terus datang Leboyo datang Ploso lah niku pengalaman kula terus kula niku kula juluki dhewe kula dadi mohandis. Alhamdulillah nggih sedaya wonten hikmahipun sedaya wonten berkahipun nggih mugi-mugi sedaya kita sedaya angsal berkahipun lan ngeten niki saya sangat silaturahim maksud tujuane ngempalke alumni-alumni ngeten niki paling boten jenengan saged mikir kerapyak kadose untuk siswa niku pun boten usah dipikir pun overload nggih mikir yang lain-lain mungkin kita kepengen bagaimana anak kita ke sana dan seterusnya hanya saja kula wau kalih Pak Rohmat sami anak kula mboten nonton sing teng mriko. Anak kula wonten beda saja. Mboten nonton sing teng mriko. Sekap semanten wallahu ma'afiq wa'alaikumsalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.